sapa ngelake jenengmu saka atiku sak tenan nirang ngepusi isih tresno sliramu rupa bujane nyati nanging kowe ora ngerti kowe sing tak wanti-wanti malah cepet tak iki kowe ngejani janji cara sehidup semati nanging apa bukti kowe mantan tresno ku demi wedo anio lu sora popo insya Allah aku iso mesambat kali sinta biar diselesaikan dulu.